Putrine. Ya suwe-suwe midak telo niki mengke. Ayo. Wah, Ayo biasa wae otone icak kok tadi. Panganan barang tidak ya wis ben. Icak ketan. Simbah dhisik takon bagi men, ana bedhan icak ketan. Icak ketan ki apa? Kaki mata ning suketan. Oh, ora saiki jaman bapakmu dhisik nek ndakel ngono kuwi. Burnas kopen. Oh, bubur panas kokopen. Ruk ndulwati. Napa niku? Jeruk kemandel disawati. Aduh. Apa? Mbah. Kowe ra duwe we. Napa? Duwe wis jeruk apa kowe? Gadah. Endi? Ning omah. Ra iso. Jenengan duwe. Ora ta? Duwe ning cilik. Cilik tor kisut.